kok njuk anak cah enak wae. Ya rasa sewot kok. Wah, wae dhewe jane aku ki gumen ya. Gumen apa ta, Gang? Angger nggon gara-gara ngene iki. Sinden telu kae kok rumangsaku kelingan jaman semono. Heeh. Ning aku mung gumun karo sing paling pojok iki kae iki ndelok gambar apa. Kaya iya aku njuk WA Pak Prabowo. Ya ora kaya ngono kabeh iki ndek kepentingan ya. Wah. Kowe awas lho Gong. Ayo ndelik rene sik bapak rene, Gong. Ayo ndelik. Oi. Tunduk kagating ngarang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala ae ana leng-lenging jagat sanyata pat upate ula lanang ae ana upate ula lanang pangiriting kepodhungkul asise sapiku marewa katrah tundha yen pitika lawu bandha warda ning Sirponang gara-gara doh nyono doh uninga yen to celeng-celeng beles yen to inten bumi kapendhemuk sak dedeg sak pengawe katon mancur tejane sapa to kang bisa murwani lan mungkasipunang gara-gara ora ana liya mung titah mercapada dewa Mangejawantah Ki Lurah Semar Badranaya ya Bojogati ya ana ya teko
Mijelipun Ki Lurah Semar Brodronoyo Kinurmatan Sekar Pucung luweh ewuh Lurah Semar yen ginunggung yen jaluwa samar jojo mungal lir Westri yen estriyo yen estriyo Lurah Semar lambe cablek untu siji kiel kiul wah idep ramyang mripat rembes irung sundi Watan Blando Watan Blando Kuncung badak Lersa blegek gedegek ugek-ugek sak tulite umet wong tuwa teka do ditinggal lunga anak-anakku pancen ora kena dipercaya kae mula bukane sing marah-marahi kae sing jenengane Gareng wis tuwa ning ora dadi panutane adi-adine wah nek mikirke bola-bali angger glibat-glibet nang andeng omah meng nunggu lenane bapakne suwe-suwe sertifikat ilang nggih unine arep adol jeruk ning kabeh kuwi yo nek wong tuwa duwe kan nggo sapa nek ora nggo anak ning dene semono anak ki kudu ngerti wong tuwa wong tuwa ki nek dhewe ngene iki kadang yo bingung karang karepe mono isih kaya wah apa meneh nek kelingan Petruk wah wong ora nyekel duit ya reka-reka gawe jugluk wah kaleng dene ana material teko Mas Sambat Pak Hartono wong kok do nekat wong genah le mbayari tukang urung beres nyelo-nyelo tawa plafon bola-bali wong kok mung arep nginceng golek bathi tunggal dene kaya ana sing wong gek ndek butuh pirang-pirang iki sesuk latihan kaya mengene latihan ngono sing angel-angel trembelan wah ning sing tak seneng iki Bagong akate kaya ngono gelem manut wong tuwa wah bocah-bocah iki nek wis do minggat dhewe-dhewe ngene iki nek ora tak
rengeng-rengengke ora klakon dene kowe. Senajan gamelan iki ming wesi jajal nek ditinting kaya ngopo. Tintingke larasane 6 rolumon barang miring. Aduh yono tak nembango sekar setan gendruwo membo tetean. Wah, den tak alem dewi swaraku nek saya bengi iso apik. Apik ora yo tuginem. Sekar setan gendruwo membo tetean. Aja mamang buri moha najakit. Wah, muga-muga tak nglipur adikku teplep yuk mari. Awong bodo-bodo kok cayane pucet. Ngampuh. Men ra seneni sing wedok mergo rung bayaran. Wah, aduh yono tak nembang iki maning piye butuh kinem lir kawis leting tembang saumpama aja nganggep yen siratu rong waspada. Iki menra ketang sithik kelingan tak bedhei siap-siap sing gampang wae kronco ngasta Gentrodara upama Indonesia wis mardika. Iki ana sing ngen-ngen karepe wing paku jalma. Iso apa? Jajal paku jalma. Upama arang wong tuwa Edan iso. Ya wis sak karepmu. karang ditelepon nek kon ra. Paku jalma marai kelingan. Wah. Wes. Wes. Gadung semeng. Gadung semeng. Gadung semut. Wah, ya ora majas iki. Ya jajal tak tembangne dandang gula majat sih. Irama 3 apa kualik? Tibake ladrang putut manggung ning sing cendhek. Aja sing dawa-dawa. Blak gutak dentung. Ya. Ya. Tintingane padha 6 wis mangkono pigunane jalmi. Waduh keduren iki. Baleni. Tintingke 3. Wis mangkono pas nek iki. Begunane jalmi
kasinungen mulya kudu narima wenanging nanging aywa katungkul kelakone dipun parsudi Mardi aja dolanan HP tinata kang jujur jajan lereking jaman wiwit kitra temokeng jaman samangkin kanthi deke prayoga sore kutut mak pagicikan wong tua nala gareng rik-rikan wong tua mengelingi umur wong karepku ki kepengin ngundang kowe kok malah nesu kowe nggawa apa kuwi iki tak kandhani iki Kang Jala men kelingan iki aku nggawa jamu plototno kok kon plotah karang wong tua kuwi nek weruh jambu mining-mining kuwi kan tak plotot ning ya apa Pak apa itu rene kowe nembang sik tak deloke jam pira iki ora usah ndelok jam ya nembang cara biyen kudu nembang ya Pak nembang apa kowe moh aku nek kalah karo bapak aku nembang loro-loro larasane padha men telakku rondo leren ngempak kae Kang Jala kae tembangke loro-loro Kang jogetane
Pada larane kang ati apik Pak. ora kaya ingong Suara kita laras kayak ngono kuwi. barang karaya wis nglakoni kabeh loro-loro kang durung nglakoni. Wih, apik tenan. Apik dalang ya kayak gitu ya pajake. Mukti karo suke bagjane wae ingsun jero kono. Ya. Kakangmu petuk endi? Tong rene tong. Ngapa Kang Garis? Rene lho, tundang bapak ya. Petruk rene ya. Ana apa, Pak? Rene, Rek. Rene. Ngapa ta, Pak? Tong rene tong, iya. Nembang ora. Kepiye? Nembang ora. Nembang kok. Iya, semingkir. Anakku sing paling gagah Petruk ngono apa, Pak? Do nembang apa mau kok tak rungokke saka kono kok nganyut-anyut. Sertifikatku balekno. Oh aku ora cilik sertifikatmu kok. Nembang kowe le. Isih wektune.
nembang tong aja ngasih kalah. Wah nek aku nembang aku kepengin nembang Laraswangi ning ya padha lara padha tintingke saka telu dhuwur ngati-ati iki dajal ditintingke lungeng gadung rumambat wit kambil gading Mbak Tusri pas ora Mbak ana randha menyang sendang medak medok nyangking mendong manuk podang amin cok neng papah gedang nucuki weng kemundung Kyai Dudung ngumbakat Saka samplung kadung iyong biyong nyo anakmu gonel kanel Pak aku gemang dipondhok ing pambiyap Wape. Garik BG kae. Bagong. Gumunku wong randi adem kae. Sapa Pak? Bagong kae. Ana saka Magelang tekan Kulon Progo kok ora klambenan. Sapa? Ya aku mau Bagong. Nah, karang kaki wong sehat. Ah sehat yen ora ngeling nek tuwa. Wong biyen kawis nembung arep ngejolke pit kok malah suarane saiki ra karu-karu. Ayam brebeg iku kuping ya wong montor kok saayah-ayah dibeker-bekerke. Wah, Kong. Rene diundang bapak le. Apa? Aku iki mbok rene. Wah, wis. Aku ora iso saiki nek kon ngopo-ngopo.
Ngapa to, Gong? Karang aku ki wong enama kae, Cok. Brak-brek. Ngapa? Endi sing asam urat? Lara untu. Ora kalap tenan. Oh alah, mulane kowe iki angger tengok-tengok nek ra udut gayemi kok. Nene Gong, ngomong aku prei iki gak aku. Aku kayak uga. Wah ra gelem Mbak. Weh, Dole. Wah, jam 2. Nek dekok ben wis. Moji. Weh ngopo Pak? Ayo ben kok. Kaya iso gedhing-gedhing kok kae. Wis. Silir tenan iki. Mbak Intan nek ipit-ipit sik rondok seru. Aku ki nek kelingan lelakone Bagong kurang ajar. Ngopo to, Pak? Wong gandeng sumuk ora iso kuat tuku kipas angin mentok dicencang kekablak. Silir ning gureme bablas kabeh. Reka-reka. Wah, matur nuwun kae Pak Bambang sih matane mencicil. Wis. Atekno piye? Arep muni nekere ngono. Saya parah. Le. Apa, Pak? Iki bendaramu kok kaya sajak susah kae. Tak kira ora ana lupute nek awake dhewe mrepeki bendaramu Gusti Permadi ya, Pak. Bagong, apa, Pak? Ayo melu kae. Nderekke bendaramu. Ayo, Gong, mangkat, Gong. Ayo, yo mangkat yo. Ayo, Pak. Astra
tresno yaning telugu dilangit mambang kepasulan pomaneke Blegedegeg ugeg Gus Ndara Permadi ngaturaken pangabekti Gus Ndara ngaturaken pangabekti Ndara ngaturaken Ndara Kakang Semar Nalagaring Petruk lan Bagel pripun nggih yes Ojo kaget aku tedak ana kene mrepeki marang Kakang Semar kowe kabeh. Nggih, kula mangertos sajak wonten penggalih menapa. Sakuse para kadang-kadang uwal saka bebaya saka kersane yang abiyasa kudu kabeh bisa manunggal engkang mongko dawuhe eyang aku kudu nyawiji marang kadang kan mongko aku ora ngerti Kakang Wijasena ana ngendi Kakang Semar Semareka den prayitna Semurire seka balik titioni gandayani Trisanya Purnama Sesi wah Den sampun kula waspadaken saking batin wah neone batin ora sembrono kowe mil Mas Padha kowe ora do ngerti Gus sakmenika malah prayoginipun panjenengan kula dherekaken monggo sumusul Kang Raka Ndara Wijasena ana ngendi Kakang menika Kang Raka nembe mbabat wana mata monggo menawi badhe kepanggih Kang Raka ayo Kakang Semar digoleki Kakang
ini rasa wah ana tejaning jalma menuk kok manter temen tak waspadake ditutke ireng-ireng kewan apa kae weh punakawane Permati iya ya bot-bote nuruti anakku Jemambang punakawan aja kaget momonganmu tak saut tak kok tututana ana pertapan mripatmu ora kemau aku ora weruh Pak. Oh, gareng weruh ora. Wah, apa meneh mataku ki nget kirene wing weruh kidul. Wah, kowe iki wong kira kok. Bendaramu ilang. Wah, wis kepiye to Pak kowe iki? Anek ilang ngene iki ra yo ngejoli. Kepiye mir kowe tanggung jawabmu. Wah, wis. Oh, aja do kuwatir aku krungu ucape sing nyaut bendaramu niki piye, Pak? Ayo kepiye tanggung jawabmu? Wis. Kowe do melu aku. Nek ora kleru iki sing nyaut bendaramu. Oh, ya wis. Kok ya ngerti. Wis ngerti pokoke melu aku. Ayo ditututi terus. Ayo rada keles. bagus semuanya kemanungsanira sing mewas leng-leng bronto
aja kaget, Den. Kowe satriya tak saut moko ing pertapanku. Aku tak takon apa bener kowe sing jenengane Permadi. Penemban Paduka nyaut dasat kula menika ngantos mugi papan menika mengkuwi gatos rasah nganggo lewa-lewa ora bakal tak gawe sengsara kowe nek kowe nggugu karo aku manut karo aku apa kowe sing jenengane Permadi takoni wae aja ngaksi kleru Suradi iki nek mau Sumati iki Suradi aja wong jelembo wae kowe Permadi apa Suradi kula menika Nduk anakku Cimambang bapak mulih gawe wah pancen bagus kaya ngene wah Permadi opo kowe tak gawa tekan kene ora liya kowe bakal tak rabekke karo anakku gelem apa ora wah barang wong bagus ya kaya ngono ya kowe Gus kae endi aku ketutupan Rama. Aku weruh wah. Panek kae dadi bojoku ora tak kon ngopo-ngopo. Pokoke bendina ming tak dosi. Bagus tenan apa piye? Walah, waduh. Kok yo aku weruh omah saya elik. Ya aja sia-sia. Wah. Bapakipun tangleti. Kula pengen semerep apa? Sabar sik, sabar. Aja kesusu tak wawancara sik. Bapak Penemban. Kula dereng sumerep putranipun Bapak Penemban. Wah, kok nek weruh gampang. Bakune kowe gelem apa ora? Aku ngerti lelakon kabeh sedulurmu. Kados pundi Penemban? Kowe goleki kakangmu sing katemben babat alas. Inggih. Nek kowe arep kepengin ketemu kakangmu, tak nehi ngerti tak kae dalan. Ning kowe kudu gelem dadi bojone anakku. Gelem apa ora? Wong kan rabi kok wangkal. Inggih kula nderek. Nah, lak ngono. Namung kula nyuwun dipun paringi pepadang awit kula menika nembe madosi kadang werda kula. Ya wis gampang perkara sedulurmu tuwa. Nduk Cimambang Reno metu nduk. Wanodya ayu ngembararum. Ngembararum sang kusumo. Yatal mawur madu bronto. Gembrang yen ngandika lakon apa iki wah ya kemo sing dadi jodhone Pak Penemban kon kula ngimpi kepripun iki kula dicokot boyo wis mundur kono mundur aja ganggu
nika wis tegese kae wis padha tresnane wis bendaramu diaturi rene Gus pun dereng mengko dhisik dereng penemban aja seru-seru Kang Mas aduh Kang Mas wah dikapake kae diaturi tindak majeng komandan komandan penemban wis lek dikon rene mulat mara sangar Juno esmunya kamanungsan nira esemnya kang anggendre manis wah wis rampungan do kemringet kepiye Permadi inggih kula sampun tresna dumateng Jima lah rak ngono nanging kados pundi anggen kula badhe sumusul Kang Mas Wijasena wah tak kandhani ya kakangmu Wijasena kuwi mlebu alas sing jeneng aran alas Wonomar mangerti ya sumurupa Permadi alas Wonomarta kuwi sejatine dudu alas nanging kuwi sejatine negara kang cacahe 5 menapa penemban mangertos perkawis menika iya senajan wujudku kaya ngene aku mbiyen sih kadange ratu ing Ngamarta yo ratu kraton Kajiman ora bakal menungso weruh kanthi netra wadat mekaten ning aja kuwatir gandengku wis gelem minangkani panyuwune anakku kowe tak nehi pusaka supaya bisa weruh marang kahanan saknyatane Permadi mara enggal kula suwun ing sak mangke menika wujud menapa pusakanipun Penemban wah yen iki pancen wis titiraga mangsa iki tak paringi lisah lenga jayeng katon banjur mengko Permadi bisa weruh marang kahanan kang saknyatane inggih matur sembah nuwun menawi sampun mekaten kula nyuwun pamit namung saderengipun kula titip dumateng Jimambang kowe ora usah perlu kuwatir awit aku kang mengko njaga rumeksa marang bojomu ya anakku Jimambang inggih nyuwun pangapunten pungkasanipun kula titip mbok menawi mangke Jimambang menika nglairaken punang jabang bayi mijil kakung kula sumanggaaken sinten ingkang dados peparapipun ananging ing sakmangke menawi mijil putri kula titip anak kula dipun tetengeri Dewi Ratri disaksani tak saksani nek pancen anak iki metu wedok tak jenengane Dewi Ratri sampun terwaca
kula nyuwun pamit ya sing ati-ati Kang Mas ampun ngantos kesuk iya Cimambang tunggunen aku sing sayok siraku rasa